Umurnya berapa? Umurnya 19 tahun ini. Oh sama. Yo. Lebih ya loh. Petok uang kayak ngono kok. Loh. Langsungan. Kok kita dipertemukan ya Mas? Kayak suatu takdir gitu enggak sih? Lagi utang. Sama-sama juga kan 19 tahun. Oke, 19 tahun. Kayak bareng kayak jaluk WA-ne ya. Kok ngomong wae. Yo tak meneng Cemburu ya. Wes kono lho, Pak debak-debak ana sawangan debak iki. Ayo, lagi iki lho dalang kok seneni sinden. Mau duet sama aku? Nggih. Apa lagunya? Jenang Gula. Oh, jeneng Gula. Jeneng Gula. Ih, favoritku banget loh kuwi. Tenan, kuwi lagu favoritku. Kuwi langgam favoritku loh kuwi. Wis pegat tresno tak tinggalne wisan. Salah lek kok. Apa pegat tresno kae ya? Wis suwe kan ya? Wis suwe kan? Wis suwe. Saiki kan apa jeneng Gula kan ya? Jeneng Gula. Kandaneng lho. Kalau debok kalau sawangan. Yo yo. Jeneng Gula mau dilanggamkan. Nggih, mboten Oh, dilanggamkan riyen bakdo niku didangdutkan. Kok iso diomong aku wae kok enak sih. Ya Allah manis Ngeneni. banget. Aku. Manis banget. Aku. Kok iso lho. Kok ngene kok iso kono. Yo yo. Apa? Pripun ibu-ibu bapak-bapak kula cocok nggih kali Mas Ransil. Cocok nggih. Ngene Cocok sinten kali dalange? go. Mana kabeh to? Ngene. Wes aku nggak suka kayak gini. Mas Ransil rumahnya sini ya? Ya. Oh berarti aku mau tinggal di sini dong. Oh, ya. Oh, sinden iso dremis. Aku gak sida ning Ngawi kono kenakno. Ya aduh, dak ning kene omahku ki ning kene iki gur 20 menit ning kono ki lah, sejam setengah. Aduh, wes ning kene wae. Yo jenang gula yo. Ya, Jadi ya. buka celuk. Buka celuk ya. Buka celok apa mau buka sana? Bukain aku. Ya Allah jangan dong. Jangan. Jangan dong. Jangan. Maksudnya bukain hatiku gitu loh. Kok iso apa toh? Ayo buka apa ini? Buka celuk mawon. Bar niku terus ompake rebab. Wah, jan gayeng. Angga ben Nanti kerja. keduanya diseragenkan ya. Weh. Mau goyang bersama soalnya. Yo. Wes mah debak-debak wae. Yo. Wis gak usah nyawang kok sok. Wes kayak ngono, jenang gula. Sopo sing muni dalange pengen ngene. Oh, ala gak sida nek tak kira nek yoga. Nggih, monggo. Semangat sayang kamu bisa kok sayang. Jenang gula dados. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya nalikane kandang susah sapa sing ngancani Ayo sayang. ning saiki bareng bukti kowe koncer malah lali marang aku Sinte mesti nesu banjur